Tak turu mas sepi. Apa ini di pas gitu. Kalau nonton para layang, boleh nonton para layang. Ini mahiran ini mah. Itu kawannya panas oh. Mana? Bukan ngobrol ini mah. Enak dompet sop iki. Cut bro. Cepet. Ah, cukup baik pelayan. Cukup tim pelayan. Pas gimana uang di wah. Saksi. Ih, kok nono? Walah. Kok iso obah? Mumpung nono wong ah. Anu maning. Aman. Ndak. Nono maning. Edan kuwi. Dompet ngobor ah. Butuhkeun lagi. Jamet asem. Krekel cilik koyo ngene nggih loro. Wah, nganu dompet kok angel por. Piye yo? Mumpung sepi nono wong. Dompet angel. Iki mesti ana isine iki. Mulane iso mlaku dhewek. Cekel maning. Asem kudu kena iki pokoke. Wah, lah kok ana taline. Wah, mesti ana sing ngerjain iki. Sopo? Pantesan ket mau mlayu-mlayu dhewe lah kau babah taline iki. Mungkin sih. Wah, nak temenan sak gule. Cadak tuh. Ayo nunggu. Kowe kan mau ngerjain yo. Cadak gue. Set parmu ndi? Mre. Set. Apa? Ada kon. Oh, nggih video call ini apa? Di YouTube. Lah, emang apa senenge? Subscriber iki wis piro? Oh, agak tuh, Bro. Di YouTube. 3 ton. Ton apa nih? 12 ton. 13 ton. Wakeh kok. Wah, yuk. Bayarannya piro biasanya? Sebulan 5.000 per kilometer. Per kilometer akhirnya. Apa ki? Bulan. Wakeh kok. Kok beri kowe carane ngeluru subscriber? Gak ngerti kok. Pengen. Yo karena sangat deng. Lah nyong pengen gawe video koyo kuwi. Mene. Ide apik kuwi. Apik. Yo wis tak salin sih toh. Tak beli toh. Langsung ban nganu. Aduh. Langsung salin. Ora wis.